Injih. Kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pambukaning adicara kanthi kairing padang bulan kinanti padang bulan kagancaran nedenge Duh Gusti kita kaminta nugrahane minta nugrahane rakaya kang samya dumadi Rukunda ponang pinanganten kekalih den kadya mimihamintu hono gegarane wong akrambi dudu bondo dudu rupuk amung ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel-angel kalangkung tan kena tinumbas arta sih tentrem rahayu mugia kajiwa kasalira dumateng kula dalah panjenengan sedaya mligi ingkang hamku gati panjenenganipun Bapak Sukirna saribit Ibu Bawet gotrah kula wangsa tinarepungga jeneng raos sesarengan memuji pringarsane Gusti Dat kang murweng Dat Allah Subhanahu wa taala Dat kang maha welas maha asih dumateng kula dalah panjenengan sedaya hingga Bapak Ibu saged angrawi ajatipun Bapak Sukirna saribit Ibu kanthi kawontenan kalis nireng sandika selawat sato salam kelaturaken dumateng junjungan Nabi Agung minangka panutan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka mustikaning jagat ingkang sampun paring tuntunan dumateng kula dalah panjenengan sedaya injih punika agama Islam kang sampun dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala perlu koneng-ana dening tata rias dipun saataken dening Neman Salot bijil saking telatah Jatimulya mboten kata lumpen tedak sungking utawi juru fotografer dipun saataken dening HPS Studio Foto Mas Hari Candipuro mboten kata lumpen juru sotik dipun saataken dening Jareta Studio Sotik kami jil saking telatah Selo Anyar Kecamatan Pasirian
Juru Pitaswara dipun satakaken dening Fitria Audio Sound System Bapak Saiful Pandanaru. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kawistara Satmaja pranganten kakung sampun jumeneng. Kaapit dening Kang Rama Ibu kinasih kadherekaken pangombyok. Pinanganten kakung kang mijil saking laladan tempeh kidul wis pahyaning mungsa kala dumawahing kodrat. Risat Mojo pinanganten kae lumaksana tumuju wonten ing sasana panggih gandhe kadherekaken dening Kang Rama Ibu kinasih. Datan kantun ing ngarsa wonten pepatah sakembarang asta ponang kembar mayang dewa Darulan Jaya Daru. Kandhang rantu adicara kawiwitan nggih menika adicara serapan kembar mayang utawi ijol kembar mayang. Dewa Daru kapasrahaken dening keluarga pinanganten putri Jaya Daru kapasrahaken dening keluarga pinanganten kakung pangajab duke tansah manggiha rahayu kang tinemu tinembang ing kamukten tinembang ing kamulyan nirmala yuwana slaminyo amin amin Allahumma amin. Paripurna adicara serapan kembar mayang salajengipun adicara sawatan sadak lawe tansah tulawe. Astanipun Satmaja pinanganten balang gantal kang dipun pastani gondang kasih lan gondang tutur kang dumadi saka suruh kang ketemu rose kirana basa kesusu keping weruh kaya ngapa atur manunggal dadi sawiji. Adicara wiji dadi pinanganten kakung badhe angrepes andika angidak digan pecah sanalika pratandha. Satmaja pinanganten putri sampun pecah pamoripun pangajab mugi tansah pinaringan putra putri kang saleh salehah lumantar wiji kang suci. Pinanganten putri amiji ampen pun pinanganten kakung tandha bektine wong wadon marang Kang Raka. Kakang Mas iya yazi wonten sakandhut paduka kula ngaturaken sembah pangabekti kakang. Pangestumu tak tampa ora liwat pangestuku tampan ana wong ayu. Sendika dawuh Kakang Mas. Ya wis cukup sependhe Yayi. Ayo siramu tak kanthi ngubengi Ranupada ya wong ayu. Monggo monggo Kakang Mas pinanganten kekalih. Gegandengan asta gegandengan tangan. Badhe lumaksana ngubengi Ranupada kaping 3 cacahipun. Pinanganten kekalih sing kakung bagus rupane sing putri ayu Sulistyawarti tulus winengku dening priya ing pamrih saged paring putra pinangka margane bebrayat. Pinanganten kalih sampun lumaksana ngubengi Ranupada kaping 3 cacahipun liripun. Yen wis dadi pinanganten kudune jenak ana omah metu sak metu kudu pamit karo garwane. Aja kaya bujangan dhisik. Metu sak metu nganggo sak karepe dhewe binayang kare dening Durung Adisarira. Leman salon kang mijil sak tlatah Jatimulya. Kakilan dindi atmajaku sing tak tresnani. Ya wis cukup semene anggonmu ngubengi Ranupada. Ayo siramu tak kanthi menyang sasana adi nggih. Adicara sindur lampahipun pinanganten kanthi kairing kodhok ngorek sindur kirata bosok isin lamuta mundur Bapak Sukirna saripit Ibu Bawon abota dikaya ngapa dadi wong tuwa tansah dilakoni.
tembung kepengin nyenengake putra putrinipun ing pangajap. Muga-muga Kang putra putri tansah leres tumindakipun Kang Rama wonten ing ngajeng. Ing ngarsa sung tuladha paring conto dumateng putra putrinipun Kang Ibu Bawon wonten wingking. Tut uri handayani tansah manjuruk. Syukur bagi bisa seneng apa kang daduripe Kang putra putri kinasih. Mula piranganten kekarunya aja nganti lali marang wong atwanira kang wis anggula wentah wiwit cilik nganti tumekaning dewasa. Kang Rama ibu sampun tumapak wonten ing sasana adi. Kanthi angrantu adicara timbang pangkon uga kawastanan adicara bobot timbang monggo Bapak Sukirna watu lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana. Kagilan indi atmajaku sing tak tresnani nggih. Coba siramu lunggone pangkonku sepira bobotmu nggih. Sendika dawuh ngestokaken dawuh. Pinanganten kekae lenggah wonten pangkonipun Bapak Sukirna. Abot-abote sanggeman Balewisma kanthi anteping katresnan. Senajan rada saya Bapak Sukirna dikuat-kuatake. Ya wis cukup sepete nggih. Anggonmu lungguh ning pangkonku nggih. Ayo siramu tak lungguhke ning kursi gading dampar kencana ya nggih. Sendika dawuh Kanjeng Rama. Kasinggihan dawuh Kanjeng Rama. Bapak Sukirna nglenggahaken putra putrinipun wonten ing kursi gading dampar kencana minangka raja tuwin pramis wari. Sok siton kalenggah wonten ing kursi gading dampar kencana kedahipun tansah haniru utawi anulada. Ingkang sampun tumindak wicaksana berbudi bawa leksana kersa amulat sarira agrasa wandi. Paripurna adicara tanem jeruk. Saklajengipun adicara kacar kucur. Kacar kucur dumadi saka beras kawak. Jagung kawak ya dhuwit kawak. Muga-muga mau sepisan iki dadi pinanganten aja nganti kapindhut. Pinanganten kakung badhe angaturaken asirul makarya dumateng Satmaja pinanganten putri Yayi kasinggihan dawuh Kakang. Coba iki tampan ana asilku makarya ya Yayi. Sumangga kula tampi Kakang ngaturke agunging panuwun kang tanpa pepindhan Kakang. Ya ditampa senajan mung sedhedhek wong ayu. Injih. Sumangga diaturaken dumateng Kang Rama Ibu Kakang. Iya, ayo Yayi. Pinanganten kala maksana tumuju dumateng Bapak Sukirna saripit Ibu Bawon. Badhe ngaturaken asil makarya dumateng Kang Rama Ibu kinasih. Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama. Kula tetep sawetara Kanjeng Ibu. Kula nggih ngaturaken asil makarya Kanjeng Rama tak tampa nggih. Muga-muga tansah nyepak nyandung rezekimu nggih. Muga antuk rejeki sing barokah, barokah umurmu ya barokah rezekimu nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Paripurna adicara kacar kucur. Salajengipun adicara kembul bujana Andrawinda. Kene mbah aturke marang pendaramu mbah. Pendaramu arep dedaramu kasinggihan dawuh sinuwun. Punika dedaranipun sinuwun monggo kula aturi wilujeng dedaran sinuwun. Iya matur nuwun Mbah. Yayi ayo saiki dedaran bareng-bareng wong ayu monggo.
panjenengan kula dulang nggih Kakang. Iya, sethithik wae wong ayu. Dahar wali maha mengkuwerdi. Abot-abote sanggeman bali wisma kanthi anteping katresna. Yen mulya padha rinasa yen sengsara jombok tinggal lunga. Dadi penak ora penak kudune disangga bareng-bareng. Salajengipun adicara tirta pawitra. Tirta menika banyu pawitra wedhik. Penanganten kekalih badhe ngunjuk tirta wening muga tansah wening penggalipun. Murid samubarang kaesti kaaturaken dening Gusti Allah kang Maha Suci. Ya Gusti Allah kang Maha Murah wening cipta rasa resik panggraitane. Ya resik saka dedosan. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun adicara mapak besak. Enggal dipapak besane ya Pak Bapak. Sari Santos Sanoto saripit Ibu Sanami. Wis suwean rantu awake dhewe ya Pak. Iya, ayo pundi. Lampahipun Bapak kadhi kairing ladrang Wakanda. Bapak Sukirno saripit Ibu. Amapak besanipun Bapak Sari Sanoto saripit Ibu Sanambi. Anggenipun laksana sakebak tata trapsila. Kula aturi wilujeng rawuh Kakang Mas wilujeng rawuh Mbak Ayu. Monggo kanthi nderek mangayu babya Kang putra putri sampun lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana Mbak Ayu. Monggo-monggo Dimas. Kang Rama Ibu kacatur cacahipun lumaksana tansah gegandengan astra senajan wis yuswa anggenipun Apolo Krama ananging boten kawon kalian pinanganten enggal. Monggo Mbak Ayu kula aturi pinarak lenggah kanthi kamardikaning driya Mbak Ayu. Monggo Kakang Mas kula aturi lenggah kanthi kamardikaning driya Kakang. Matur nuwun Dimas. Kang Rama Ibu sampun angapit dumateng putra putrinipun adicara salajengipun adicara sungkeman kanthi kairing gending laler banget. Kene anakku sing ayu dhewe Fatimah nyaketa marang pun ibu ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Wonten sakarupa duka kaya nidhi pangestu Kanjeng Rama. Anakku sing ganteng dhewe. Siramu tak pangestoni kaya banyu mili. Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Kaya nidhi pangestu urip rahaine lampah kula Kanjeng Ibu. Anakku sing ayu dhewe. Muga-muga siramu dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah ya Nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Datan gumanti satmojo penanganten kalihun pangestu dumateng Kang Rama Ibu kinasih. Gende-gende Fatimah anakku sing ayu dhewe. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Wonten sakarupa duka kaya nidhi pangestu Rama. Aja matur sing kaya ngono ya. Muga-muga ayem tentrem uripmu ya nggih. Amin. Aja rebutan bener. Rebutan salah ya. Ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu.
Kaya niti pangestu Ibu. Aku tetep balung saceklek marang siramu Den Bagus. Muga dadi keluarga sing barokah. Barokah umurmu ya barokah rezekimu, Ger. Amin, amin ya Rabbal alamin. Salajengipun penanganten kalih paksana tumuju dumateng Bapa Sari. Duh Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Wonten sangatul paduka kaya niki pangestu murih. Rahaine lampah kula Ibu tak tampa. Aku tetep kagem setambah marang sira. Dirumat yo Nger Sandi. Aja tukar padu. Sendika dawuh Kanjeng Rama. Kaya niki pangestu Rama. Nger Den Bagus. Tak pangestoni kaya banyu mili. Amin. Amin ya Rabbal alamin Kanjeng Ibu. Kaya niki pangestu Ibu. Den Bagus. Aja kuwatir siramu tak pangestoni muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin ya Rabbal alamin Kanjeng Rama. Kaya niki pangestu. Aku tetep anakku sing bagus dhewe. Aja tukar padu ning satengah pebrayat. Aja rebutan bener rebutana salah ya Nger. Ngestakaken dawuh Kanjeng Rama Kanjeng. Duh kulup. Kaya ngene abote dadi wong tuwa. Direwangi klungsu melu uduk. Uceng-uceng diraupi. Bong kepengin nyenengake putra putrinipun. Mula Mas Sandi karo Mbak Siti Fatimah. Eling dina iki ana masalah aja grusak-grusu ya Mas. Dipikir kanthi weninging pikir. Mesake Bapak Sukirno saripit Ibu ka Bapak Sari saripit Ibu. Dulur sing adoh ditekake kabeh. Mbung saperlu nyekseni nek sliramu wis dadi kemanten ya. Mula aja rebutan bener. Aku sing salah Mas, duduk Yayi. Aku sing salah Yayi. Nek rebutan bener ora ana rampunge. Ora ana rampunge. Ya, muga-muga Bapak Sukirno saha Bapak Sari diparingi sehat, panjang yuswa, panjang umur. Muga putra putrine eling Pak. Aja wani karo wong tuwa. Adicara Tedak Sunggik. Kene iki mayoritas Madura rupane Pak. Iya. Kamangka manggake kemanten nganggo basa Jawa. Madura ora iso aku. Nek Muhammad peng-pengan. Selo anyar. Karo Rahman. Jareta. Gendinge diwalik. Diwalik sandang pangan.
mumpung ketemu karo Fitriah jan enak son iya kuadene duwek sapa Pak kuwi duweke Neman Salon saka Pandanwangi apa Jatimulya iya saka Jatimulya jare esone jan peng-pengan kene iki Dura Pak Sukirna ya Dura rupane iki tak langkong nduk para ajunan sekala muljake kaula ring Madura lakarba majaba pagelok Pak pas kepak-pak wi Pak Sukirna padha ring Madura padha ring Senin apa ben kaula iki tak langkong. Oke. Selamat datang keluarga mempelai putra Tempe Kidul. Tempe lauk ya kidul padha ae. Iki. Duh asana ngajendur Pak Saiful. Dari Danarum, Pandanarum. Tutu Danarum lek kono, Danwangi ngene kok. Gendinge dulur sandang pangan wadene Neman Salon mijil saking dulur desa Jatimulya wadene apik tenanan sumangga para dulur masyarakat Sumber Jati tanggane Bapak Sukirna ambok pilih nanggap Neman Salon duh ngajendur alangka elektronik kanca dhewe oke Son sistem dulur Fitriah Audio mijil saking Pandanarum sing duwe Bapak Saiful kecamatane nderek kecamatan Tempe jarene di foto saiki AVS studio foto gaya bebas Mas saiki usum aku ora ana kaya ngono biyen oh ketinggalan tukang fotone dulur AVS studio foto sing duwe Roko Masari secek karo tukang syutinge Jareta Production Mas Rohman Yono Cak Mokang Mat Selok Anyar Orang Madura Monji Coba maceba oh coba bemaceba oke yang mau foto monggo wah ketemu karo nasional musik saka endi Cak oh Bonsari Kulon nasional musik Bonsari Kulon seragame padha biru
So. Monggo kang badhe nderek foto. Setelah ini keluarga dari mempelai putra Tempe Kidul monggo semuanya untuk foto bersama. Digentih nih. Mumpung ketemu karo Fitria. Ayo gaya bebas mas, ndak apa-apa sikile diangkat. Tarik-tarikan boleh, tapi jok nganti pedot. Saiki usum kaya ngono. Gaya bebas ya. Ana sikile diangkat mas. Aja nganti tiba. Membiat mayo suarane gendek belambiang ngrambyai ana swatara banyu kang kaliwat-liwat belambiangan. Wah iku tepak iku jenenge rebabe Banyuwangi. Aku njaluk iku mulai mau. Aja takon susah seneng dadi sangga. Tak enteni mulai mau sik tas muni. Karena India kumelaring taman Sari Nusantara. Ayo mas nang pojok wetan sak gelang alit ae tak atur karo Pak Sukir. Asik. National Music. Wis kelakon semene lawase bisa sentim biari
Segoronya ana pesisire sun wasmala watese wetang kopi balongko rino katon deko keplan kedange mari ngono aku ora lega nek ora Banyuwangi asik asik iku masuk iso goyang aku yo wes kelendingane saiki sewang-sewang kepengen kumpulane tapi nono tane mandani yo senenge ati kadang murente sun nasional. Oke. Aleman salam. C. Oke. Awas.
je lulus aku saiki. Baik, selamat malam semuanya. Kita goyang-goyang bareng. Terima kasih Bunda. Iya, Terima Mas kasih. Bani. Boleh. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersenandung. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersenandung. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersendang gurau. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersendang gurau. Super spesial buat mempelai berdua. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Di saat kau berbulan madu, tinggalkanlah masa remajamu.
Oke, diturutin juragan kala banyak juragan. Ada Ning Misa sing duwe tengger. Aduh, mbek gendong ki goyang Bu Isa, Bu. Bisa Mbek gendong joget Bu. arti. Egol-egol titik, Bu. Ojo nyusoni nek kene pokoke. Masih bersama Nasional Music. Mesir dedi kapadena apa cimbeto aja. Pakun pecah karena nyacap ai asam tesan. Padena bentar senana dikasih tak angkulan. Bule sering arepan. Nyiksa ati nyiksa. Mon ingat ketika nyiksa ati nyiksa. Terima kasih mon ingat ketika. Oke siap semangga mingke Pak Yanto. Jaluk duit iki Pak. Ya iya lah kalau punya lah. Goyang juragan. Mon ingat ketika
sudah diturutin kala benyak. Ya, semoga. Betapa kau mencintaimu dengan sepenuh hatiku. Betapa kau menyayangimu lebih dari yang kau tahu. Selalu ada di dekatmu. Aku kan selalu menemani harimu. Kau harus tahu betapa aku mencintaimu. Aku kan selalu betapa kau mencintaimu with everything inside of me. Caramu mencintaiku, menjauhkan kecurangan, seperti bintang yang setia pada bulan.
memegang kuku janji menemani aku sampai mati. Terpasung hati tulusmu mendampingi diriku. Makin aku cinta, cermin sikapmu yang mampu meredam rasa keakuanku, memahami cinta. Makin aku cinta, cermin sikapmu yang mampu meredam rasa keakuanku, mengerti, memahami cinta. Caramu memanjakanku, kau rujuki kesejukan pagi